napa ingkang dipundhahaken Mbah kula Gusmi riyen niku sakniki niki pun mulai muncul, pun mulai ketinggal, pun mulai ketawis sarasehan ingkang boten wonten amaliyahipun Al-Qur'an nggih boten wonten, maos dikir napa nggih boten, tawasul bil Fatihah dhateng para auliya, nanging malah niku ingkang dipun dados dipadosi, malah niku ingkang dipun gandrungi kalih tiang-tiang sakniki malah sing model kados ngoten niku. Dan niki perkembangannya kang kualik kagem akhir zaman napa malih kagem panjenengan tiang-tiang ingkang saestu mados akhirat. Semua kalangan itu biar tidak canggung ke sini. Modelnya koyok main narkoba, modelnya koyok gatul, diinginane metu ko penjara. Iki sudah, lah nek tak setel koyok ngajine Gus Dalhar, koyok ngajine Gus Ali. Yo gak teko. Niki wis enek. Kula niku pun jagongan kali senior-senior kula yang lebih alim, guru-guru saya. Bahkan dawuhe guru-guru kula, "Ojo lekas kula kekencengan, ojo kenceng-kenceng, ojo dhuwur-dhuwur nemen, wong awam gak teko. Wong awam gak teko." Kula paringi contoh ngeten. Boten mungkin panjenengan pas nazak tekahipun nazak ewet terus panjenengan ngeten, "Cepet-cepet anu setel pidatone sapa?" Pun boten mungkin. Lah, boten mungkin. Nah, cepet anu setel pidatone sapa kae sing viral kae. Boten mungkin. Niki lek boten kula boten mungkin wonten sing sanjang ngeten iki boten mungkin. Nggih, boten mungkin wonten sing sanjang ngeten niki zaman sakniki. Panjenengan kan gadah pistaya. Niku penyakit tiyang sakniki. Kula nate ngetes, saestu kula nate ngetes. Kula nate ngetes enten tiyang kula jajal golek ana apa sing saiki lagi kondak. Jajal mlebu kowe komentar ngene coba. Kula kan komentar. Loh, kok akeh dagelane yo? Coba. Pak akeh dagelane yo. Kok malah tuntunane malah ilang, malah dadi tontonan, wis ngono tok. Komentarmu iki bener. Tapi delok let sak jam, 2 jam, 3 jam, lak kowe sing dihujat. Let saestu. Let kalih jam napa 3 jam. Nggih, Gus. Kula sing dilolokne. Lah, niki sakniki ngeten. Lah enek bocah-bocah cilik tak takokne, lha iki mondoke ning ndi gak jelas, ngaji ning ndi gak jelas. Paling arep ngaji ngono wis nek rembug nek pirang-pirang dina macane ratek misra gaya nyelatu majelis. Jangan bahaya, iso kualat malah murat-marit nggih. Mboten kok kula ngarani kula hebat mboten, tapi niki lho sing istiqomah niki lho sing hebat. Masyaallah, ngantos-ngantos nggih. Nah, kula mboten ngurus nek kula niku mboten ngefek, tapi kula mesakne. Nek mengki malah kualat karo wong-wong sing tulus niki. Ngoten lho nggih. Niku bahkan kula dikabari kula niku ditimbali punya ibad ploso. Bareng ngoten utusane dawuh ngeten. Punya ibad ploso nimbali jenengan dereng nate sowan. Biasane ningali live streaming jenengan. Punya ibad niku ragil nggih. Ragilipun Mbah Jazuli, adike Gusmi. Niku dawuh ngoten niku sae. Mboten kok kula ngumpul-ngumpulne majelis niki mboten, aja sembrono. Majelis jek ndingi sore karepe goleki cacate sabil utubah. Kasihan ini orang-orang yang serius-serius niki nggih. Ngeten niki urusane nata ati, mboten mulakno ora tak konsep fikih pertanyaan apa, tapi kedik-kedik ya tetap mikirne fikih. Kaya Gus Dalhar niki teng mriki teng Malang niki pengasuh pondok, Gus Wafa niki yo ngopeni pondok. Kula niku nek ning pondok yo ngaji fikih. Tapi nyapa ning jamaah ngene iki kok kalem-kalem. Nggih ngoten niku marai kaya Beni niki lho. Krana nek Beni crita ngeten iki malih tak jelas nggih. Keranten niki pun zaman Kencana Wingko. Kencana niku Mas, Wingko niku kreweng. Sing Mas dianggap kreweng, sing kreweng ya Mas lah. Yang semarang sedaya ngoten. Khit. Kaitane wangsul kali dawuhipun Gusmi. Ojo gampang kesusung gumun lan kecoh ning suatu hal sing sekilas
kaya-kaya kesane kuwi positif. Ananging akhirate mboten wonten. Niku dawuhipun Gusmi. Nah niki pun ditentang. Ngeten-ngeten iki pun mosok ngono. Pun ngoten iki sing dawuh Gusmi. Bareng sing dawuh Gus apa sing viral langsung digawe status. Iki sing dawuh Gusmi, lha perlu dawuh Gusmi ini jenengan gano status. Dawuh Ki Marzuki wau panjenengan gano status. Sanjang tanglet sapa sing ngomong kula. Pun ngoten Pak. Iki dawuh Ki Marzuki dawuh Gusmi ngoten niku munine niku. Lah jenengan badhe niru lan derek mugeni tuntunan-tuntunan sesepuh-sesepuh sing kados ngoten niku. Tiang-tiang pilihan ngoten niku napa tiang-tiang pilahan. Tiang niku wonten tiang pilihan, wonten tiang pilahan. Niku sing panjenengan kedah semerap. Cuman yang saiki kadang-kadang kualik, di sing dipilih, di sing dipilah. Ini ngeten iki lho, tak genah nih cacahe. Dadi ngeten iki mamane gak majelisan nggih Bu. Mboten nate nggih. Mboten nate. Lah gak tahu majelisan, moro-moro malih majelisan dan hatinya tentram, malih gedhi. Kaya mae ngeten. Dadi kula nek enek wong kok sok-sokan ngritiki majelis mriki, kula mesakne jamaah kula. Mboten mesakne kula, nek kula ora ngefek, aku ya arep kok paido kaya apa, iki nek pancen lakone Gusti Allah ngene iki, wah gak ngefek kuwi. Kowe geo banner, akeh Gus Idam sesat, ora ngefek kuwi. Lho, ora ngefek. Gusti Allah lho Pak kuwi. Ngawur. Pusat sing nata. Kowe arep piye ngono wis gak iso, sak sirmu. Bayi-bayi kok aneh-aneh. Bahaya. Mbok guru-guru kula niku pun paham. Bahkan saya kemarin di PBNU dawuhnya ya seperti itu ya Said. Memang sapa sing gelem ngopeni kaya Gus Idam. Dan saya tidak takabur adanya kejadian seperti itu, ora takabur. Kula niku wis panggah biasa. Kula panggah ngurmati Mas kula ngurmati sederek-sederek kawula. Ngoten lho nggih. Anjene jatahe ngeten iki. Cuma dieling-eling nek jenengan sok-sokan duwalili gek dalilmu ya ora apa-apa kabeh. Dalili majelis niki kula mesakne bocah-bocah niki lho Mas, mesakne lari-lari niki lho teng mriki lekas ayem. Iki engko tak takoni iki mang selawatan Gus Dahar sampai nangis. Gus Dahar niku padahal biasane mboten tek telaten. Gus Dahar niki cara wonge rada kenceng ora kaya aku. Nek enek wong ngaji ora kopian ini biasane Gus Dahar rada sensitif. Biasane teko kamar ngono, lho Dik rambutnya disemir lho, omongno kon kopian, sesuk kon ngetok ngono. Nek aku ngono wis rada los ngono. Iki mang Gus Dahar langsung jawe lagu iki lho, nangis wayah isfaq lana niku wau nangis. Lah engko ditakoni. Kula iki memang garapi ngono-ngono kuwi. Tapi kok barno tak juwarne terus akhire vokal-vokal hadrohku ngene iki ra tak jekne fikih. Terus akhire los-losan mboten. Margono gembleng entek. Sampai jebol sak radiatore sampai jebol wong-wonge. Ngoten nggih. Dadi aja sok-sok ngritiki. Nek jenengan iku jek enom-enom ilmumu ya urung tuwek, aja sok-sokan ngritiki. Saya kasihan jamaah saya nggih. Sakne ya Allah ngeten iki wong dalan-dalan nggih. Dieling-eling nggih. Dieling-eling. Omong ana nek pemain nek sing anu, ben nek kowe sirmu ngaji arep kowe arep ngaji tasawuf, ngaji napa monggo. Ning ora usah sok-sokan nggih. Kasihan gitu Bib. Sekelas Habib lho. Dari Malang lho. Hadir rawuh kemarin Habib Zain. Iya toh. Berapa waktu niki lho? Gaya-gayaan nenek nganu beh. Langsung tak omongi sapa iki golekno aku nih. Beres ana mesakne, kula mesakne. Mesakne bocah sing wis mari mendem. Kok moro-moro kacau dengan argumenmu kuwi mang, malih wediku ra gelem rene. Nek ra gelem rene tapi kok wong nglakoni apik, aku ora masalah. Saya bukan kriteria orang yang minta harus selalu diikuti. Kowe ngerti dhewe to? Cara kula dilok ning ngaji. Saya pernah ada jamaah saya ikut nggalek, contone Bapak Hari. Tak seneni. Aja nek ada-ada aja. Kula muni ngono. Aja. Lho, putune Mbah Ibat niku lengkap. Fakih lengkap. Dik niku ya ora kena ditiru kabeh. Kaya kula bagian ngopeni garangan. Adik kula niki pondok anak-anak sabare super. Gus Dahar niki ngopeni santri sing kuliah-kuliah teng Malang. Ngenten piyambak-piyambak. Pak Lek kula Abah Son selawatan. Ibu-ibu istiqomah. Nah, ngoten niku. Paham nggih?